Pun. Aku terlalu merasapi. Iri yo. Nggih. Duwe dendam mek aku ket mau aku dilokne pitik lah, dilokne babi lah. Ora, ayu. Tangane. Ning nong bung. Wis duduk. Mas Mio, Nun, aku tak keprukan untuk ngelakon sik ya. kula golekne boto pripun? Keprukan sing keprukan wayange. Walah. Keripik gedang keripik telo sithik indang waten rata. Mengko ketemu aku ning gara-gara ya. Siap. Oke, heeh. Ngono ya dilangi sik ireng-irenge. Wis duwene rai yo iki biyen. Urip-urip wis to. Heeh. Ya, tak keprukan sik pelok lho Mbah Tarkun. Nggih. Tuku sing tupa kumelun mangambar selaning krana sumarba arum gandanya gandanya sasmita jati sasmita mang siting demo Ana gendong amar selanyo grono gandanya mreka mewangi kuku sing dupa ngabari ing antariksa minangka sasmitane kang para jawata utane kang arum-arum nyata kang dadi pratandha raja kang sinetya ana gondo mangambar selanyo grana gandanya mreka mewangi kuku sing dupa ngabari ing antariksa minangka sasmitane kang para jawata utane kang arum-arum nyata kang dadi pratandha raja mineka andedel gayuh gekono risang ramandaya pati ana yaksa kung cangkrama namane wil katak sini jejagi jroning waris
Mbadha kolam tanpa tuwuk mina-mina jroja lodri menika Raden Lesmana ingkang sumusul kang abdi pun Anoman. Iya ya Anoman, kaselak sumengko rasaning pikirku. Enggal-enggal kepengin mboyong pukulune semaya marang negara Pancawati. Nadyan panjenengan ingsun wis percaya marang sira Anoman. Rasaku kurang marem yen to aku ora melu mboyong kundur pukulun Ismaya marang negara Pancawati Anoman. Kepareng kunjuk uning Raden, sejatosipun kula sampun kepanggih kalih pukulun Ismaya. Saha sampun kula aturaken babaring gati. Nanging menika wonten babak anglayoni jujul hanusuli. Lire piye Senggana? Dinamipun ingkang badhe hamboyong pukulun Ismaya mboten ngemungaken saking praja Pancawati kemawon. Nanging saking negari Ngastina inggih badhe hamboyong pukulun Ismaya. Lah banjur kepriye Kakang Semar anggone nggagapi lelakon iki Senggana? Raden Lesmana Murdaka. Pukulun Ismaya dereng paring dawuh. Nanging semunipun saking negari Ngastina badhe damel gendra wonten Karang Kadempel. Menawi Kyai Semar boten kasembadan binayong wonten Ngastina, pramila Raden, supados swasana Karang Kadempel mriki boten giduh, boten kisruh. Kalilanana Anoman badhe neter sepinten kekiyatan barisan saking negari Ngastina. Kakang Anoman, aku lan Wadyabala Wanara sing ana mburimu Kakang Anoman. Duga-duga ginawa ngati-ngati aja nganti keri. Aja nganti slendra rasamu. Kirapna para Wadyabala Wanara neter marang sepira kasektening barisan saka negara Ngastina kang bakal madha karep mboyong pukulun Ismaya kang minangka dadi simboling Mahyu Pamong Anoman. Niki ngestuaken dawuh budhal dina iki Senggana. Mangsa nembah kang biniji Sang Anoman nedya bidal undang Wadyabala mangko rumahap kang para wadya pangan didhawuhira tan wonten kang samya kantun nenggo dawuh bendi bidal. Iya bebudalan Sangya Wadya Wanara lamun Cinandra lumaris lampahi. Umuruh karo persarane ketebuking lampah kudon lan dipanggopok sur tambur rong peri suneng lan sarompet umyong mawurahan kadya gela angkasa. Tengah
ai a oh ya hey hey ho oh hey ai a ho hey ai a oh ya hi ha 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 oh ya oh paman apa barepan ning dalan akeh wong mati keneng apa matine den aniaya sutuk tejo prapteng kikir sukmanya ilang raga karingan lintre wait ladalah Mas Miber panonku pating kalepyur durung sanggonku ngiyet dalem saka negara Pasir Gumelar kepapak ana wanara kusika seta tegese kethek putih mabak marang lakuku yen bisa tata jalma manungsa ngaku sapa kang dadi kekasihmu he wanara tambuh marang aku aranku Raden Anoman ya Senggana Rama Ndayapati mung sak derajat munyuk jenenge pirang tublas bali takon ana barisan segelar sepapan payunge megar kaya jamur barat tumbak nyerang aku jati angaran ngaku sapa kang dadi tunduking laku tampa marang aku kekesete Gustiku Prabu Darposura nguri saka negara Pasir Gumelar pangkatku temenggung jenengku temenggung Sudirgapati pancen Kaparanyata sumedya laku arep menyang endi kowe Anoman ya pancen bener kowe sing tak goleki apa bener kowe uga arep boyong Kyai Semar Badranaya saka Padukuhan Karangkadempel ya pancen Kaparanyata yen aku arep boyong Kyai Semar kowe arep ngopo Kyai Semar Badranaya kang dadi titising Bathara Ismaya bakal tak boyong kundur marang negara Pancawati karana negara Pancawati ing Kripalungguhan samengko lagi ke taman pagebluk Mayangkara awising buga kelawan wastra ibarate warga kawula agung kang mapan ana ing negara Pancawati isuk lara sore mati sore lara isuk tumekaning pralaya Anoman ana paran kabeh sing dadi kekarepanmu mau modho karep nunggal karep karo kekarepane Ratu Gustiku ya kuwi Prabu Darposura saka negara Pasir Gumelar maknane piye maknane Ratu Gustiku Prabu Darposura saka negara Pasir Gumelar kuwi putra siswane Bathok ya kuwi Panembahan Begawan Durna saka Pertapan Sukalima kamangka Begawan Durna dadi utusan saka negara Ngastina dina iki ya ke taman pagebluk Mayangkara mula sing boyong Kyai Semar Badranaya karepen negara Ngastina aja negara Pancawati itu menggung Sudirgapati nggih tekane Begawan Durna karo tekane Anoman kuwi luwih dhisik tekane Anoman kowe ora wenang nata utawa ngurus marang kekarepaning Anoman mbuh ora idep Anoman piye kelakon apa sing dadi panjangkamu ya kuwi mboyong Kyai Semar Badranaya yen wis bisa nyingkirake ya tumenggung Sudirgapati wani karaku entek wedine kare wanine maju kepara ngarsa legane ngatimu ngejak pirang dina ladene kuwi wae latihan legian golek momongan pubono golek pacan mriki tatal ngrajau
ora enak kedhe tak tebah dadamu melengsati gamu aja takon dosa kowe. Wigrabala kang tumingal rang tampa samya medali terdatet wilating kota kanyangkong manguncaniti benjang sang aji mijil oh oh bos nurip Anoman dimunyue sebuah yamu mutiar entos ke aja minggat le patut lamun linu periksa sama genes gyunes mati aku Eko hi hoi pa o hot kaya o a hi pa we no het cepet yamu kowe mluntir kaya yo Sun patar lamun oh hit oh hit hoi yang putih air tentrem penggali yo durung kalah aku canda sik oh
ho, ayah, ho, ya. Aduh. Menteles. Iki munyuk apa jane? Oh, ah, hi, oh, ayah, oh, lo, oh, wait, oh, wait, oh, ha, wait, oh, mati, wait, ayo, ayah, wah. Munyuk putih. Yo. Sapa kowe? Anoman bali takon. Prawira sandiaranku. Mundura. Kethek putih tuwek elek. Meh mudar. Emane nyawamu. Mingat ora? Mingat ora? Kowe ora wedi karo aku dirubung barisan saka negara pasir gumelar. Ora wedi. Anoman dekengane pusat. Oh ya. Aku ora tak nyel kok. Ya. Ha. Hit. Go. Jiro lu. Ho. Hit. Ah. Ah. Hit. Ah. Ah. Hi. Ah. Ah. Ayah. Oh shit. Ayo. Hot vi. Ho vi. Hot ha ha wet. Ayo. Ayya. Hot ha lo hi. Ho ho het wet. Wah. Wes. Pas.
Oh, hey, ya, hey. Aduh. Wah, edian mainmu keruyukan. Pas. Anggap ya apa? Ayo, maju. Anggap ya apa? Saneng wae. Ya. Oh. Up. Malik. Wah. Harat gue. Tibane tompak lakon mati dening Aduh. Yo palaran sih. Keparat sira manungsa wani tanding klawan mami iki satriya nuwe jayeng palu gonsa yakti apa siratan ajre singalena prapteng katokno budilira sira masti bakal lale satria
Satriya prawira ing ayuda panwang-wanganing pabaratan kaprawiran lan kasudiran seblak dodho taker lutira andrepading pahalagan andrepading palagan latialah barisan pasir gumelar padha mundura Idarpa Sura kang bakal magut ana ing payudan aku yen mung trima musuh barisan wanara ora babak ora imbang wakil saka negara Ngamarta sing uga bakal mboyong Kyai Semar kae sing dadi musuhku. Satriya sing mencorong dadane kaya meteor. Iki musuhmu Prabu Darpasura. Lena pangindamu kecandak lakon dadi pengewan-ewan musuh tanding Prabu Darpasura kowe. Puyuh Bagah gedhe dhuwur pideksa godhek wok simbar jaja pating grantong otot bebayune iki sapa utusan saka negara Ngamarta satriya Pringgondani Gatotkaca ya kowe sapa murid siswa Panembahan Begawan Durna Darpasura nguri saka pasir Gumelar mulya yen kepengin dawa umurmu maju kepara ngarsa legane atiku lakon remet diadi-awu dadi ndok pengamun-amun kowe tak boy wah mutiar kowe bu hei hai mutiar wah hei tak wah
Wah, etian kuwi. Hai, ha, hai, itu. Hei. Ah. Wah. Mendung mantiong tatet kumilat undang teras bos lesos guntur kegeteri mendung mantiong tatet kumilat udan teras bos lesos guntur kegeteri Sudah karto mritarta tuning utama titi tetep dadi pangubahaning sampun Sang Resi menawi sedaya perkawis dipun rampungaken kanthi ubaling kanepson punika boten prayogi tembinipun kula aturi ngagem sipatipun Brahmana tanduk aris ulat manis. Lah banjur saiki karepmu piye Semar? Kowe arep matur apa marang Pandhita Durna? Jane kula niki nggih bingung. Sapa-sapa kepengin boyong Semar? Sapa-sapa kepengin kecondhokan Semar? Mila ewuhaya raosing manah kula menawi kula nemtokaken dhateng sewiji-wiji. Mengko ndak dikira Semar niku mboten adil. Mila Panembahan sareng kula manekung dhateng purbaning Kang Kawasa. Tumunten dewa paring wangsit dhateng pun Semar waton saged mujudaken Sekar Pudak Tunjung Biru. Sinten kemawon inggih punika ingkang saged mujudaken Sekar Pudak Tunjung Biru inggih niku ingkang kecondhokan Semar Badranaya. Sekar Pudak Tunjung Biru lakar kados mekaten Panembahan. Ya Durna ora kabotan minangkani. Durna ora kabotan minangkani reruba kang kok suwun Semar.
Sing jenenge kembang kuwi mesti tukule ana Madyapada, ana ing bumi. Mula Durna bakal ngubengi jagat iki. Munggah gunung mudhun jurang paribasane. Yen wis kelakon tak wujuti wujude Sekar Pudak Tunjung Biru, kowe kudu gelem tak boyong mapan ana Ngastina. Aja nganti cidra ing ubayahe Semar Badranaya, Gulu kula ingkang dados tumbal menawi kula cidra ing janji Sang Resi. Kados pundi Kyai kabar kawusananipun? Anoman kula wonten dawuh. Baliya ana Pancawati. Matura kelawan bendaramu kinen mujuti Sekar Pudak Tunjung Biru. Napa sing dak suwun mesti panjenengane kabeh bendaramu wis padha tanggap. Tumuli mengko mesti panjenengane sinuwun Prabu Rama bakal rawuh ana ing Nuswa Jawa kene Anoman. Makaten. Iya. Menawi tetela makaten keparenga kula nyuwun pamit Yai. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik Senggana. Wanayantaka apa ya Gatotkaca kok utus bali ana pepunden Pandhawa matur babakan Sekar Pudak Tunjung Biru minangka dadi syarat sarana amboyong Siwanayantaka. Saene nggih mekaten, apike nggih ngono. Nek mboten mekaten mangke Semar ndak diarani Mban Cinti Mban Ciladan. Mangke cekap setunggal ing antaraning Pandhawa gangsal. Cekap setunggal ing antaraning Pandhawa gangsal ken madhep dhateng Semar kalih ambeta wujuding Sekar Pudak Tunjung Biru kala wau Ndara Gatut. Ya yen pancen kaya mangkono luwih dhisik aku nyuwun pamit. Ingkang ngatos-atos Ndara. Caritane satriya linuwih kang mardi mring kautaman tan pegat mring pangestine pindha ngenteni sileming palwa gabus kumambanging watu item anggonku nunggu marang tekamu sakloron
kepriye Lesmana Murdaka kang sarta sira Anoman entuk gawe apa ora Duh Sang Marating jagat Kiai Semar paring dawuh sinten kemawon saged amboyong Kiai Semar menawi saged mujuti Sekar Pudak Tunjung Biru sedaya kala wau awit ingkang ngresakaken boyong menika Kiai Semar boten ngemungaken Praja Pancawati nanging ugi saking Praja Ngamarta dalah Praja Ngastina ya jagat Dewa Bathara ya jagat pangestungkara Yayi Lesmana Widagdo wonten tinimbalan ingkang ngadhawuh Kaka Prabu yen pancen kaya mangkono isih ana pakaryan kang kudu sira lakoni mara upadinen baya ana ngendi dununge Sekar Pudak Tunjung Biru kuwi mau yen to pancen jagat iki mau ora ana tukule kembang mau ndak keparengake munggah ana kahyangan nyuwun pirsa marang para Jawata menyang ngendi papane kembang kang winastan Sekar Pudak Tunjung Biru kuwi mau Lesmana Murdaka lho nggih lakar kasinggihan prastawa dawuh paduka Kanjeng Kaka Prabu kalilan kula nyuwun pamit madal pasilan Anoman kula wonten dawuh Sang Marating jagat jeneng sira uga tak keparengake ndombani lakune Yayi Lesmana Widagdo ngestakaken dawuh nyuwun pangestu Dusinuwun pangestu Kugum Raja kaya banyu seduda aja nganti gosong sing dadi rasamu sakloron isine kang gara-gara bumi langit gonjang kanjing horak obah kang pratala linduping pitu sehari
jagat kasirep sanoyan toko citra citra guyu laka-laka pranyoto kaprabawan miyos sang Badranaya sampir sumanting teluyogane dulae dulae lae lae sadulit rasa sedina kaya setahun rono rene kaya wong bingung rena wengi tan bisa turu ampung tansah mikirke sliramu pewayanganmu katone netra jebulane iku mung rasa kangenku kangen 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 aku kangen sliramu subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Selamat pagi Mas Gareng, selamat pagi Dek Petro. Selamat pagi Dek Bagong, pagi banget. Ketemu meneh ana ing season 2 intermezzo patet songo kang winastan goro-goro ya. Goro-goro saka tembung rogoh-rogoh rasa. Mula adegane goro-goro menika papane sak rampunging perang gagal. Bar perang rame-rame rasane diselehke, kencenge dikendoni. Luar biasa. Ngaturke panuwun kang tanpa pepindhan marang para pamirsa ya Truk. Becik kang isih nunggoni ana ing lokasi, ana ing TKP nggih Mas Gareng. Becik kang memantau lumantar via YouTube sing isih nunggoni awake dhewe katelune, Dik Petro, Dik Bagong. Anggone awake dhewe lek-lekan paring panglipur ya Truk. Wis yen penonton kang mapan ana ing lokasi iki wis tenan. Tolok ukur penonton wayang iki ya nganjuk. Kok ngono ha ya no. Penonton nganjuk iki wis kabeh ngakoni, seniman kabeh dalang ngakoni yen ora mung penikmat wayang ning uga dadi pengamat wayang. Ngene iki kelebu dadi benteng seni lan tradisi lho Mas Gareng. Ngono ya Truk? Nggih. Tenan kok Mas e. Penggemar wayang iki sing ora kakean rewel ya penggemar ana laladan nganjuk. Ngono Gong. Kuwi kena kanggo contoh penggemar-penggemar wayang ana laladan liyane. Mergo penonton nganjuk ki isine wong pinter kabeh, ya toh? Pinter lan ngenake tata krama lho kuwi. Jroning nonton sewengi iki wis ngerti sangu saka omah, ngono. Aku arep nonton wayang sing tak delok sapa iki wis ngerti nggawa sangu dhewe-dhewe. Oh ngono ya, Gong. Cara jajan ngono, aku arep mangkat saka ngomah tuku soto ya ta. Nek wis tekan warung ora golek rawon, kuwi perumpamaane kaya ngono kuwi.